petuk emak maneh. Emak sedang guk sawah. Emak ndelok bene kangkung. Emak jange ecer kangkung. Kapan-kapan sing guk sawah sing garing korek. Iki wene kangkunge emak. Kangkung wene kangkung oleh sak minggu. Iki cek oleh sak minggu jange ditandur nang emak meneh-meneh. Gorek iki cek oleh sak minggu kangkung iki. Iki meneh lek wis umur 20 dina dipindah nang sawah. Kang ecer kangkung didol biji rek. Emak ecer kangkung didol biji. Nyacak durung tau yoan biyen tau cek kangkung payu 11.000 lutung yen oleh wakeh tapi pas panene pas sudan adine gak iso lancar rek udan-udanan adine ngenteni garing suwe iki mak nyambangi wis oleh sak minggu cek kae terik ngene ya cek kae terik ngene rek lho sak minggu iki cek kae terik ngene iki meneh nang dipindah nang sawah meneh ganti ngontene nguk sawah ecer kangkung. Kayak konten mak nguk sawah delok wene kangkung iki. Wene kangkung sing jange di ecer nang sawah nang mak iki. Iki umur sak minggu cek kae terik meneh nang lek umur 20 dina di ecer nang sawah meneh ganti ecer kangkung ngontene nguk sawah ya rek.